wajah siri amri waktu datang milisani yakohu kauli amaratu Hadrudi mukaromin para kiai orang ulama ingkang tasar bersihan di kitab wahyu suci lagi minangka pangutaning para santriwan-santriwati kang kula tadini para pepunggen para sepuh aji sepuh yang sesepuh ingkang dadya sundri kawruh Nininting tinangsuran lawi renang tumapak wonten jajanipun minangka simbol awit rumiyin sadèrèngipun para krama kadang sanes lajer ugi ngemuwun disuruh yen dilulus di rumah lawan kurbe yang adani adicara wiji dadi midak tigan menika satunggaling wasita ateges mandhar sambit sampun kepareng klukar gelar jejaka kalah kenyok sakula dinapaing padha pecah daya nganten putra setunjunging Pertiwi amit iki sampan ingkang kakung pratandha dadya garwa kang bekti marang kakunge kajuang lur senur sampeyan sumpah puji sarmanuk bebasane sagung para tamu kakung putri tumuju dumateng putra temanten sekalian ingkang sampun ngambah alam bebrayan pun temanten kakung sak sampunipun mengko wanuja tedasaken junjung derajat kula kami kudu bangga kudu rupa kamu hati pamit ganti kelopot pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langgo tan kena ati numbas harta lononan tindake sinuwun bapa liwat saking ngajeng menika satunggaling pralambit awit panjenenganipun kajibak minangka jejering Sudarma dumateng atmajanipun ingkang sampun hapala krama amung suka tuntunan bebasaning ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa tukuri handayani ugi kadheraken besan sinuwun bapa Natib sekali Ibu Partini anggene lumaksana ketingal sinambinipun berkahing pangeran mugi putra temanten sekalian ingkang sampun ngambah alam bebrayan tansah gesang rerentengan atut sarta kadya mimi amin tuna ugi kadheraken Manggul Yuda Putri Domas Pinili Remaja putri ingkang sulistaning warni mumpuning kardi Manggul Yuda kemban kembar mayang Jaya Daru Kalpataru Kinarya Sarana Dauping manten Sarimbit Wusana lampahipun Sirat Mojo temanten Sambit besan Manggul Yuda putri Domas Sekarsari minggah wonten Sasana Ringga Sasana wis ngarani papan rengga papan ingkang dipun rengga ingkang sinesaban babut permadani renung semawi juru tamen kinantilat sekar maneka warna sebar gandanya mangam ratu sareng sadina kintilak sona dicara salajengipun inggih bobot timbang kami timbang taraju dening Ibu Mipah para kang gumiang dalam besan segelan garwa prasemunipun bapa rewan sekali Ibu kanthi pangasunipun sedaya para tamu miwah para kang gumiang dalak palakrama boten nalisir saking Udunegara enggal kaparingan pratimu kang bangkit saged tata jalma migunani tumrap bangsa kumet yang sepasagulan gongi pangajak dados suplawi sindur kang awani ripta pralambang
Jejibaning manten kakung sampun wajib tanggil jawab dhateng garwanipun. Sampun tinampi mawi kampuh. Cindul kawanirita insalungan garwa ning Mas Ayu Suwarni. Badhe saged ngubetaken guna kaya kang tinampi saking Kang Raka kanthi gemi satiti nastuti lan kebaking pangan. Lan nanti dae sirap pojo temanten sarbit sinambingipun manten sarbit arsa ngunjuk tirta alih. Monten mastane tirta perwita adi tirta suci. Mangkusung raos kebudaning para winasis mugi kemanten kekalih. Saged nuwuhaken kautaman ingkang suci pantes laladening bebrayaning sesami. Jerung pamiyong benjang dipun paring amanah kagungan putra mijil kakung galaputri tumapa misalat joko menawi kami sampun boten kalih mas bodho-bodho ning ngene nggih. Para winasis para pujangga ki padha ngendika. Donga kang mustadam yen supaya diwastani putra durhaka lawan wong tuwa. Ayo bareng menate selain kamu. Bu meneh kan? Nggih. Putraku tak korupsi, pecat saka negara. Rezeki yo bisa mati. Para seniman-seniman dalang campur sari penyanyi urgen biyen. Jaman ora ono pandemi, mobile brio. Ono sing Avanza, ono sing Fortuner. Ning barang ono pandemi setahun dijumputi nang kolektor. Jangan mobil. Yen ando sinawit sejak surah kepake julane yang pun kakang SMS temu WA dibales. Lagi pun kakang penggane ora tak tabeh. Wi. Ya. Makanya selesai pun menika gambar besan. Menika kagem raketipun sami bebesanan. Sarangan boporipun Ibu Suryati. Besan niku bilik sanin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi Bismillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aku mungkin klebu minangka imaming keluarga kang bakal ngayomi jiwa ragamu. Kanggo contoh tulodo putra-putramu besok yen sing wis kagungan putra. Nah, kuwi jeneng wanita kang soleha. Bapak Ibu sekalian sasampunipun Jika rohani sate kodok angel-angel